menawi pengamat pun tampi nopo bukipun namun cekap menika wonten ijanipun apa mawon nggih dina sasi tanggal taun kaping nggih nggih cuma akhirane Jumat liwat terus sasine Jumat dilawas sasine Jumat dilawas tanggale sapa kidul taune bebas apa cekap ngoten niku napa mrih basa ayo Jadi ratu, niki bojone ratu ayu tenan. nggih Jadi patih, bojone ratu cabar niki cabar Cabar. cekok penglamaripun Guru Prisco Hinajiwo menika dipun tampi Sing nopo sing? ya mau pendidikan Kuwi mung aku hapus romo. pundi kula pitados tanggal dinten sasi taun sampun dipuntentukaken dawuhipun punang pemanten Guru Bisma Wirat Jingga lan Ratu Kencana Munggu nang loro balesan cetone Saiki aku takon karo. nggih Dino Jumat adane dinten Jumat Kliwat niku nenten semono. Jumat lagi Kliwon baik pon pagi pasarane niku Tanggale Jumedoro. Lengke Jumedoro Jawa Kidul. Ora. Lah sing enten ya sasine Pak. Jumat dilawas. Lengke Jumat dilawas to. Sambung Jumat kok Jumat dilawas. Ya Jumat dilawas. Ya dilakir recep uang. Jumat dilawas kok enten. Niki tahun Sing ora iku tahu. tahun bebas mau. Ora ono tahu bebas. Lah sing enten Tahu baru. tahun bebas. Nanti tahun jenenge tahun bebas mboten enten. Ngerteni basa Inggris. Pungkasan